Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bendil Channel. Wiu. Ceritanya ini lho, aku mulai kerja mapak bujuku, ngenteni mapak bujuku saka Kediri dolan gone Abah Imam Ma'ruf karo Gus Irfan. Ceritane ngono lah. Mulai teko jam piro? Jam 3. budale jam 8-an mau kita papak ngorok nggone Pak Guntur Diwan kali Abu jempute ning kono kita sepil omahe lagi lah kok wetok kok kene iki lah omah jubluk ketok kok kene iki lho Lur. Ya Lur. Oke. Sepil kene iki Lur. Iki omahe lagi lho Lur. Arep moro rono Lur iki. Tadi bujuku jeri kolor ngono jeri wisan. Tapi mbuh kolor loading jeri wis aku mau WA aku ki jeri wis masuk karuban ngono. Tak kira ki wis teko nggone omahe Pak Guntur kali Abu Pak Guntur Diwan kok. Ki bae kok urung ki ngenteni nggo tengah sawah timbang aku lolak ngono ya mending ki tak ngupload apa karo video. Kok nek tak upload ngono lho. Ya kan bah suwene ngenteni kok ki sawah kali Abu Lur. Nah. Jalan iki kok aku ki Lur, om ujiko bojoku ki ning ngono ki lho. Iki lho omahku wetok omah gendeng anyar. Ujiko rono kae ku. Ijik ngenteni iki jarine wis dalan kok ngidul lho iki lho Lur. Wis kolor ki lho wonge. Lho iki lho tibake. Iki lho wis kolor ki lho Lur. Iki lho. Kolor ki lho. Wis kolor ki lho Lur. Oke. Kolor ki Lur. Wis kolor. Guys, kolor. Dulu. Dulu. Ngintik ya. Mas. Iya. Dulu. Iya. Kok ini kono Lur. Jalan kok ngene iki Lur. Cukup ning omahe Pak Guntur Diwan iki Lur. Pak Guntur Diwan. Koe. Iki lho, oh teko iki Lur. Iki lho. Iki mobil Pak Guntur iki lho Lur. Mobil Pak Guntur. Iki omahe lagi lho. Omahe Pak Guntur ya. Jikuk lagi lho. Engko wono kae lho. Lho. Bae. Jikuk kae. Kayak teko Lur. Iki Pak Bekti Lur, jenenge Lur, Ibu Bekti baru pulang dari Kediri, dari kediaman Bapak Imam Ma'ruf. Jadi iki lho, Pak Guntur iki lho, Pak Guntur. Innalillahi wa Pak Idin. Pak, innalillahi wa Pak Idin. Pak Guntur Diwan ini loh. Oke, Mas Edi. Innalillahi wa Pak Idin. Loh. Sampil. Nek lho. Wah, nek lange iki lho. Iki kancaku jenenge Katimen lho. Iki lho. Iki sing di Mojopurno ya iki lho. Iki Mas Puguh iki lho. Iki sing duwe sawahan lho iki. Karo Pak Wiyanto. Iki lho. Oke, Mas Puguh ya. Iki lho. Kenge Pak Guntur lho.
King Pak Guntur ki omahe Pak Guntur iki Lur. Pak Guntur Diwan ki iki lho Lur. Ora lali. Wes Lur wis lagi teko omah, wesel aku san bar jiko bojoku mulai kerja langsung jiko bojoku mau enggak. Kita leren sik bos ya. Kita tutup videoku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Allah. Wuyu wuyu.